Oke. Loh, ajeng teng pundi? Manohara sok imasek to, Ma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manohara Soima Los. Ayu lek gamis. Ora ayu mak Sri to. Mboten ayu. Maksudnya ayu nang iki yo. Kumis-kumis. Kinyis. Bose mboten teng griya. Entene Mami. Mur. Nggih Mami Mur. Kageti mak. Assalamualaikum. Bos. Ndoro ayu. Oh, tamu diledep iki. Ma. Lambemu nyung hanur dibadok apa yang iki? Iku tak idaki nyapu urung tak pel. ya sik ngono kok Dek. Anu, keseregepen lho. Lamene lagi nyapu. Nyapu iki delok ping pira mel sedina? P10 enek, Mak. Malah pun sepuluh. Nggih. Mudah. Titik-titik tak sabune. Kok sik akeh ngambi. Main nang kene putune. Tinggal metu lek kae. Lah, Rafa gak masuk kenapa? Ora jegil watuke nyebi. Hah? Gak masuk kenapa? Batuk. Betul. Mam Ciki ae lah. Permen Dek sore. Ayo. Uja aja. Pengen iki lho. Masa ya? Bos ini. Putune. Malah sepatu lagi. Ora tak tahu. Ini angge putune yo wis nang buka. Aku dhewe ano aku kok nek kurang iki sing. Lah yo bong. Lah piye aku kan cuma tugas iki jubir tok. Jubir. Bendahara iki nek ada anu nek dadi iki brankas itu yang pegang bapak. Ayo dipalani yuk. Ning ndi lho? Bos. Ini putune ya Allah. Iku dulu kae aku. Iya. Siapa apa bedina diulu diuntal Malang Biasa kok aku kok iso. Wis kebar. Aku yo jane wis kebar. Cuma yo iku nak Iya. Ya siap-siap ae. Lah mana aku rono. Aku megane ya urung tapi ngapel. tak jak kok. Lho, aku ki nek jam segini. Aku ben maksude cocoke nganggo putuku ndi ngono. Enek sing tak jak pertimbangan. Masalahnya aku nek jam segini iki takokno cacah. Aku jam segini iki sibuk-sibuke. Tamu. Mulane ngono ka aku nek sore. Dingi cacah sik Mbak Mur anu dhek metu anu dhewe golek hotel dhewe. Dikon mae. Mbak Mur sik Mbak Mur praise aku. Kowe mending ngono ya aku gak percaya. Kan ndek wingi lho, esuk-esuk wis anu muntal apa ning taman. Kuwi ora esuk iki, Mak. Jam piro? Oh, alah. Kuwi lho jam 10. Lah saiki jam piro? Iki yo, iki kan mak Ya sekolah. kok mati oke jam. Ono nggure. Iki kan mak sekolah lah ceritane. Iki kan sekolah. Lho nek wong sekolah iki serapan ndak tak dandani nang budal aku resik-resik. Lah iki mung prai kabeh. Ubat. Sing kon ngolah iki, sing kon iki. Berarti wong nek nang macri desa ini. Mbak, suka sarapan. Dek ini kan Biasane tuku. Dek ini ki ngecuprus mbek aku ning sekolahan gak mulai. Iki jam piro guys? Setengah 11 Mak to. jare mulai esuk. Jam 10 setengah 11. Jare nak nyapu. Lho, Lu tak iwangi. oh tak, aku bar nyapu ijek nopal, ijek ape adan, ijek ape mangu kok iso. Masa aku dhewean. Mbak kok gak enak sing tak jak. Terus donature tek yo wis ngilangi iki piye. Aku nek kurang ku piye aku besok. Lapor mak isek, aku ki gak anu nek anu. Mas, mur biau dijak mengurus. Ayo, Mas. Dil budal dhewe nang. Dua satu. Rene. Cepet.
Rene anak donatur wong anak kurang nak yo gek nek sing nyinggo. Bangetan temen. Koyo ombak. Marai berangkase piring yo Rene. Pake metu lho. Pak Jabla yo. Iya. Hilang kabeh. Kayak kuwi pusat iki berangkas di Pak itu berangkas. Walah Lah, Pak Jabla kok Lah, dia kok. ngempung. Nek bos wedok kuwi aku di dhuwit wae ora di dhuwit bos wedok. Iya sing duwe Ya Pak. mantase mbek gowo Iya. kowe Iki ya. nek kodhong Pak, ngono aku ngono sing isine Pak e. Pinter banget tak akoni. Mak e ndek Pak e sing parah ngono yo. Cocok. Ayo Mang. Budal. Iya, dadah. Cok. Kok dadah krincing lho. Aku lega nek kurang gak sida njaluk wah tambah. Dari ki Mak Sri mantuku sak sikut, Mbak. Iya dibenek. Amin ya Allah. Amin. Sak sikut masalahe dibenek nang nggon sikut mulane sak sikut. Juga sedeng. Lah wong ning kene tok piye angel goleke. Kok teko sikut nek ora bilang rapiah. Iya. Rantai. Rantai kiri. Ayo Mang, deal mbak aku aja lho. Kok nek kurang anu yo, tambahi kowe apa utang yo. Utang bakule. Yo. Tambah iku lho. Yo. Tak delokno duwike, guys. Tak yo gak ndemsan ngono. Koretan iki mau. Koretan iki. Dek kerokan kuwi. Nah. Tenan ya Allah. Ngene iki tok duwike. Berapa melok apa rapa? Tidak. Tidak, rawat di rumah saja panas. Ya. Oke, Alah, guys. yes, yes. Nanti dilanjut. Aku tak budal dhisik ae dhewe lah wani aku. Wong ning wilayahku dhewe kok. Sing nyekel cepu kok iki. Wilayahku cepu ki wis. Dadah. Kok nate plek. Den gak kaya apa wong sing mbek ibu. Tak yo kampung ireng. Plek yo ndek ya. Jeplek ino apa 5? Plek yanting-yanting. Mbak. Gramnya kira Mbak? Pusit. Tujuh. Kira Mbak? 700 sampai 850. Betul ya Mbak? Apa? Si Gugi nomor loro. Gila. Tenaga ki lho. Moto adike. Menjo apa? Jaluk gelang kalung sisan. Tak tukokno gelem ora. Wah, iki lho blok. Ini putih kabut ireng. Iki asli, Mak. Asli kuwi dari anu stainless. Tipe aku kok blek mungkin Pak. Jadi apa endi? Seneng sing ndi? Kendil-kendil apa matanan? Wong iki. Awas nek cipluk. Iki nek iki. Nilai sing dawu koyo penyanyi. Iki Jalukane langsung. Iki mak, sing koyo mbak. Sing dawu iki. Iki sing pira, Mbak? Curhat iki. Iki segram, Mbak. Sing model dawa iki delok piye, Mbak? Yo, iki tenang, kan lagi. Coba sempal. Kan lagi tenang. Kayak kangen. Kok biduan? Pengen kalung. Lah, mesti san. Bener
bener. Masih Kalung san kalung. podo, Mbak. 950 Enggak cocok ya. Saya wis rada ini. Jadi itu rapi ndira tetep kok. Apa sih ini? Oh. Jaluk kayak penyonyong. Kan jaluk kalung nih so ae nek itu yang duwe anu ndung ngono iki. Nah. Iku lho anteng-anteng gak kuantes blas. Kok kaya lemah. Iki Mbak. Dan nek kalunge regane pira Mbak? Mang yo padha. 950. Mang gram iki sak pira? Jo kalung. Jane gelang kalung cincin Yo anting-anting. dicalengi nang nek uang blonjone cek. Iki ki nggo saitik calengane lek Sri Minggat. So, Madang. yo madang. Apik meneng kok madang. Kok madang. Ini ki lho rajane. Sandy. Sandy. Di bayi ini ki lho. Iya. Ya Allah. Kan jaluk dulu, apa nyanyi? Lah nek uti tuku terus piye oleh? Uti ya tak tuku ya. Ada di kalung. Piye ki mau nek kurang? Aku yo pengen buka HP. Just tinggal Bena Maira tinggal. Iya, wis kadro. Mas-mas ini. Iklo jojo tak. Nah. Iki juga sedeng Mbak. Cekak Mbak. Iki kabeh gram betul aku betul. Tipis yo, Mak. Tipis engko Maira kakan polah iki. Belum. Jejer. Jejer sih. Ayo. Iki jaluk kalung ora. Bola kandungan. Kedawan. Ayo Brenera. Mripate jeler wis. Gak kucuk nek. Gak ketokno tak. Sandangi aja, mbek ilang aja. Nek dijaluk wong aja oleh, Mbak. Nek mau dijaluk kekno. Gak bulan. Ini pira Mbak? 2 gram pira? Kalau gram itu Nenek iki. Sen anu iki Mbak aja iki Mbak tak jelek. Sing rada cekak kek. Biar iki rahu ya? Isi timun lah. Iki isi timun jenenge. Kopi Mbak ini ini. Ini nak beda. Iki lah. Iki. Tenan. Iki dhuwit piro, Mbak? Ngeri. Langsung borong. Sing loro iki. Dia pecet ora. Jalangane. di sini abang-abang drop biru-biru mataku sudah warna. Di sini apa kan? Belum. Wah,
Ini video. Gak anu gak kok iki Cukup ra. gak cukup iki. Salah satu wae Sesuk sera. ayo. Sesuk nenek. Iku kok di singgahno. Kok nak duwe ndok ditukokno iki uti janji ya uti. Iya janji. Ya. Malah itu kakak bukan Lah yo. sekarang Kita anakku sih. Lebih kita. Woi, ini leket mau. Nangis mah. Duh. Ini kok nggak tak jari. Nangis, guys. Apa Nangis di piye ini iki. Aku lah ya tambah enggak. ora apa-apa ya ora investasi ya ora yo. Investasi. Gila investasi. Kene pas waya Mas Larang di Dali Potongannya piro? 7%. Lima. Kupon. Jadi piro mau? Wis iki. Sadane sama sakit kok. Gitu. Iya. Konjok kalem tenang. Yo. Cek yo. Rungokno iya apa ora? Yo. Kependean yuk. Dia tuh wis. Dia enak tukang bisa. Dia jogo sih. Ada sini. Lihat. Aku kamera saya Lihat. guys. Balas cuanti. Orang juta. Sangat wis, Bu. Sesuk 100. Aku lagi gitu. Yo wes timbang kudu penangis. Iya, Mak. Aku bundel gak kok. Bola gundul iki ne. Tuku Sak iki kintal. ngene iki yo celengan bojo. Investasi. Sisane bojo. Jadi enek guys sing mau masak Amin ngoten lho. Iya, tapi kok wong mikire yo tenang. Ya Allah. Tapi Mana dulu mak demes sak iso malak ngono cara bukan. paling ora mak, paling tuh dijak ning sing kono lho mak pasar-pasar kayak mbakmu. Silver ae. Iya. Wes gak apa-apa. Kalau cincin 1 gram berapa Mbak juga? Oh, Mel? 1 gram. Wel, kok takut cincin ya, Wel? Wis kebelet to piye? Maimo meh. Maimo mau penganu. Sandangane putuku, ndekne aku kok duwe kok Mbak Allah ya tak kok pamit putuku kabeh. Celengan seminggu guys. Seminggu kakak seminggu 3 juta sisa blonjo aku terus jatah kira nah ini iki setahun nah so Iyo main ra. Mel, yuk 100. Ayo tinggal ja. Iya. Yo si sone. Lho, kok alah. Tadi kan si sone. Ini tangan tikus gimana? Saking duitane. Lambat, tikus ngene kok yo mbak kowe. Ini tuh aku itu tak ini lho. Nah, ini biasanya nek ini dipotong 20%. Mau tak tukono bensin. Paling kok makan nang kopi. Dari siapa wong bis suwe tahu aku yang mulai langsung. Iya, cincine. Golek cincin. Rene, golek rene. Lho, dicekul ya. Gak apa-apa, langsung juga ya ya. Ya langsung juga gak apa-apa ya enggak apa. Golek cincin. Muga tapi kok sandangan kowe awet
Mbak ya. Obat di gadok grandong nanti nangis sih. Meneng wis gak apa-apa. Asal dia gelas dipendek. Yo nak dikekno yo tak jipok Kasihkan. Kok iso wong hadiah kok emong ndak. Aku yo malah pembelian. Ini ki yo dikeki tas-tas dompet cilik. Nggo nak ya dah. Ya aku yo gak Wes tumbas, gak apa-apa. Makasih ya Mbak yo. Ya Allah. Rejek dikeki gelas. Alah. Hadiahnya wakeh. Hadiah jios tenan. Jajan air Ya walah. dikasih Mbak ya. Makasih ya Mbak ya. Loh, oh dikasih mobilnya dia enggak sesekan. Ya Allah. Ya Allah. Duh, Loh. ibu saya tahu kena ganja. Loh. Ayo, Mek. Apa, Mek? Bil. Jawab kok. Kula mboten ngertos. Lah yo, enake mangan apa? Aku tak melok. Nyambek. Hah? Nyambek. Nyambek ya, Bu. Siro. Ayo enak, yang ini enak. Oke aku. Cukup. Satu seket. Jawab tak kuateni kengko padha. Lho, jane. Loh. Iki jane iki. Lho. Ngates. Kok nek dulu tugasnya kok ketemu mak cuma. Gula ijik. Yo enak. Kandane tak tuku pambine. Iki lho, anak. Jo, lah iki gak enak nggo anu tok iki. Kamu. Ketok dompet iki lho. Iki kok nek enek ATM-e Jo, aku dipanani make kae yo. Aku duwe lah. Niki. Kartu game. Padahal yo ora kanggo yo. Kanggo yo gak kanggo. Cantik. Tambah cuantik gitu. Iki sayang kowe. Ya Allah dia terharu guys, dia mau goro-goro. Dia tak tukokno, itu tangan blandeng. Bintang blandeng. Oh, lah blandeng. Belang kalau bintang blandeng. Dia tambah cantik terus sama. Ini dipakai sekali ya, Mbak. Apa iki lho? Yo. Iki dikokok yo sing. Marai dia mau ngomong anu jus nih. Dia wis pengen semangat. Yo, kayak lagi. Iki yo iki wis dijaluk jane. Terus tak ulangi. Kowe gak pantes dulu. Nganggo kali iki kok enggak diambil. Ayo. Ayo mangan. Mangan. Mangan apa, Mak? Tak bayari mumpung gak enak bosen. Awake dhewe yo. Awake dhewe ya yo dadok enak dhewe. Bosnya ditinggal. Bosen tinggal kok. Salah emang tak parani aku rono ora enak kok ilang. Pasti diseneni guys. Ora usah wedi. Suka delok ngene. Lek diseneni Tamenge iki guys. gamis, Pak. Salam kok tak goleki gak enak. Lho kok. Apa-apa tak Ayo golek-golek sing ekstrim guys. Enggak aku tapi bikin kameramen aja. Ngono Lembut kowe. Yo, Lah yo kok penak men. Mama apa? mama apa? Wes ora mikir mangan iki ya seneng. Kalung, tak kono kalung. Ate keturutan tak kono ate dia seneng. Yo duwe sakmono wae sakmono aku tarah yo rada nipis. Lah aku yo butuh. Nggih, lonjo begini aja. Iki calangan ngono kuwi nek jonjo sak wulan jatah sak meneh ngono kuwi tak tumpukno. Ya
kok iki ki ya pokoke setahun. Sisa Gabungannya mak setahun gitu. ya sisa belanja. Wis ayo mangan apa ya? Ayo guys, Ayo, tenang kita. Ih, gula sini kita cukup ya. Cukup Guys, 200 masuk. cukup. Gula sih mak mboten Apa? Gula sih apa? menitan mak. Wah, yo mak iki ora kakek. Kita foto. Ji, kok ireng-ireng. Beda dhewe. Dia ndak Pungut. Pungut. Ojo. kalian dulu. Anake ibu-ibu sing Anaknya madam. Wes guys, cukup sakmono wae konten iki mau ngaturno madam Sri numbaske. ante ngambek kalung putuku. Yo, Maira. Alhamdulillah bisa nyukur putuku. Investasi nambah alhamdulillah. Jadi yo wis tak kutokno bilang kalung. Ali-ali kita. Grandonge trae Dipangan orang mau gandeng orang wes. Yo di rumah. Panjang umur seger waras, dono sekalane, cedak ora cedak rezeki. Dono blene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.